Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'inu 'ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu 'ala sayyidina Muhammadin al-hadi ila siratil mustaqim. Wa 'ala alihi wa ashabihi ajma'in wa la hawla wa la quwwata illa billahil 'aliyyil 'azhim. Amma ba'du. Dumateng para alim, para sate lan ugi mubaligh, Yayasan Kabupaten Brebes lan ugi ikhwan akhwat ingkang kula hormati. Khususipun dhateng sahibul bait lan ugi para ikhwan akhwat sebagai sahibul hajat. Amin. Dados niki sedaya sing hadir wong sing duwe butuh. Amin. Duwe karep, duwe hajat. Amin. Nek sing kedodokan niku wong sing sahibul bait tekep panggonan, tapi liyane duwe karep. Arepe napa mawon, pokoke sing apik-apik. Amin. Niki mugi-mugi kajate kula panjenengan kanthi wasilah dhateng Kanjeng Syekh maos manakib kula wau. Lan ugi wasilah dhateng para sholihin auliyaillah ta'ala. Ketampi. Amin. Sekaligus diakoni murid. Amin. Sing bakal oleh keuntungan manggen wonten ing dalam jannatul na'im. Amin. Amin. Salawat ugi salam kita katurakan datang pebunde Nabi Agung Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ingkang selalu kita ajeng-ajeng syafaatipun menjang dinten kiamat. Ngingi wong sing do dianggep murid niku sinten. Niki supaya dipahami. Wong enten tiang ngomong aku murid kepriben wong kayong menangi Kanjeng Syekh wong orang menangi aku murid. Lah niku. Wong sing murid niku sing dikarepaken anak unsur sebagai murid. Anak unsur sing bagiane untuk mendidik namine mursyid nalkin. Wis ana gurune, ana wong sing ngalap dadi muride. Nalika wong wis ditalkin, nikilah syariate sing nalkin mursyid, tapi hakikate muride Kanjeng Syekh. Bahasa lintu yen enten wong sing do ngalap talkin tareka wae Kanjeng Syekh kuwi dianggep murid tercatat. Dening buku sing buku wau dipasrahaken ning Kanjeng Syekh. Catetane dadi murid nomor induke awit beliau sugeng nganti dinten kiamat terakhire menungsa dibalik namaring sing duwe pol-polane dina dunya niku kabeh dicatet enten daftare. Niki demo-demo diakoni nek ningali dawuh wonten tunggaling kitab Jawahirul Maani kana muriduhu wa muhabbibuhu radhiyallahu anhu. Ana sapa wong sing dianggep diakoni murid yaiku sing ngalap torekote Kanjeng Syekh. Wong mau wa muhabbibuhu demen. Nah, dadi syaraté loro. Diakoni ngalap talkin torekote, nomor lorone wonge demen. Sebab ana wong demen tok, tapi ora murid. Nyong demen maring wali, tapi torekote ta nyong urung wani. Kira-kira ana wong ngomong kaya niku mboten. Demen maring torekot. Niki sebab metode cara orang non-muslim Nasoro zaman riyen untuk menyesatkan sehingga pendidikan tauhid lewat ajaran torekot. Hakikate torekot niku ngajarna tauhid, tauhid sing bener niku dudu spesifik realisasi ajaran tauhid niku pelaksanaane wong belajar zikir ditalkin. Sebab sing namine tauhid kuwi nang ati. Mana bisa kita hatinya ada kalimat thayyibah wong ora diisi.
Demo-demo, kula ngomong niki, pengakuan niku dudu karepe menungsa utawi kula. Gusti Allah. Coba pripun kiai dalile niku kejadian pengakuan wong maring Kanjeng Nabi ngaku iman tapi ditolak niku Gusti Allah. Qolatil a'rabu amanna. Kaya niku. Lha niku enten sahabat wong Madinah namine Abdullah bin Ubay kula wangsuli. Wong bolak-balik kula cerita mung bayang gawane wis kelalen. Ya yo ngomong pipiran tapi kelalen terus. Niku kole ayat niki ngeling. Nah jamane Kanjeng Nabi taksih sugeng. Ngaku ning ngarepe Kanjeng Nabi ngaku iman. Tolak dening Allah. Kullam tu'minu. Lah kowe bahasa nolak cara nang Qur'ane. Domongi Muhammad jare Gusti Allah ning Kanjeng Nabi lewat malaikat Jibril aja ngomong ngene nyong iman. Ayo nek. Walakin qulu aslamna ngomong nyong Islam. Lah niki pengertian zahir lan ugi pengertian batin tegese hakikat. Pengakuan seseorang yang mengaku dirinya iman tidak diterima oleh Allah. Ngomongan yang Islam, apa sih bedane? Yen iman niku penggawene ngeroh. Tegese wau teng Quran wa lamma yadkhulul iman fi qulubikum. Iman kuwi nggone nang ati. Sing nggone nang ati mau dilebokaken, tegese diisi. Oh ya niku. Tapi ngomongan yang Islam sebab Islam ngatur posisi neng syariat, posisi neng fisik utawi jasad. Primen carane wong aku iman, lah niku teng dawu sing kaya niku nang Quran diisi sehingga untuk pengisian itu realisasi ayat niki muncul hadis. Jadi itu iman aku, saya dia nyari-nyari. Ayah gue artinya dia nyari-nyari niku mungkin cara motor rusak sering ngadat barang gawang bengkel ngomong ake tutune diganti yo ring seher dadi klotok-klotok ke sing biasanya pal motor gampang ring seher gone nang endi nang pelek apa nang jero nang jero dan niki ringe. Mulane munene klotak-klotak sehere kudune mas wis model-model. Niki takon maring sing ahli, sinten? Bengkel. Bengkel kuwi kudu ahli, ana klotak-klotok ya mungkin don bensine kosong. Goblok ke bengkel. Wong suarane anger bisa ahli mesin ngerti. Dadi sampean juga mengko kudu paham, suarane wong dikir sing jerone langkae maneh kudu paham. Amin. Paham lah musana ilmu nak kowe miki. Oh berarti sing diarani iman kowe mau fi qulubikum. Lah primen untuk ngawasi ati ki kudu tak genahna. Yo mbok dene wong ora weru nyong pantakon. Sampeyan anger bojone ngelat ki ana wong wadon ya. Itu wong wadon kene. Anger kira-kira kira-kira lagi orang bombong sampai ngerasa beli. Padahal orang ngomong reka-reka tapi kayong sejen ya. Kerasa beli? Nyong takon sing nomor loro bisa nih kerasa? Wong orang wong biasa ngeladeni ya biasa. Bisa sampai kerasa? Niku namanya jawabnya bahasa. Fisiknya orang ngatok kena sewot. Tapi kok setrume bet ya. Nyong takon karo sing wis de bojo sing bujang ta. Tapi lah gak bujang ya. Tahu kaya kowe beli ya miki wong wadon sing tak salana saiki wong wadon wong lanang ayong sejen kerasa beli bu ora kerasa bu takonnya meneng bae kan berarti ora kan saya untung sampean sing wadon orang ngerti. Angger kaya sing guyung iki kerasa kese. Nah nego beda mesti bapane kaya sejen. Mesti ora wani ngomong ta ora kerasa. Namanya perbuatan ning roh niku bisa dili. Lah ning wong liya saiki sampean bisa beli. Kaya sejen. Kerasa beli. Nah niki namanya ilmu batin, ilmu ning roh. Kowe anak ilmu ne.
Mulane kudu ngaji engko lah ngomong kaya weruh kaya pengen. Ayo elmune ana nggo meruhi. Lah yen wis wong tingkate kaya niku oleh zikir nggo weruh diarane wong sing tingkat kaya niku sultanu zikri. Ratu ning zikir wong niku. Niku teng kitabe kaya niku. Yaiku nalika sing dipun sebut fa iza atharu dzikru fil jasati kullihi. Nalikane asar buahe wong dikir tuli bener gurune bener sahihun sahihun sahih wal arifum billah wis kaya niku ahli ma'rifat wis kaya niku ma'dzunun mendapat izin lagi bener wis gurune wis dipilih ora sembarangan niku dilakoni kuwi engko akhire buahe imma bil ikhtilatil latifi. Dikire wong bener anak getaran rasa ketika baca wit lah ngopo yo niku anggere si biasa pe urung bener arane nuwun sewu kudu wisana ikhtilatil latifi getaran lah kowe iki getaran bisane sampean getarane negatif nyam takon yang sejen ke bojo ya bisane anak getaran jengkel waktu rasane koyo niku pripun sampean. Panas beli. Panas lah. Wong jengkel, tapi wong pikir orang kaya kowe. Beda. Lah saiki anggere lagi bong-bong seneng sampe rasane primen. Panas. Ya mesti kan sing negatif, saiki sing positif. Ya wis bela, monggo nyocokna ilmu tarekat, tak contoh kena perbuatan sehari-hari maksudnya apa? Emen paham. Nggih nah nah sing dimaksud mau bil ikhtilatil latifi. Kuwi engko hasil wong dikir ngerti ilmu nang ro. Apa maning mursyid maring murid ora ngerti wong sampean wis bisa ora mursyid kok. Ki nyambung beli. Tole wis bisa nyong ta kok. Bisane guru. Latihan belajar. Iya ki sing takon kula ta kudu takon ora ora wis takil ora tak delengna tok ora. Ki petakona sampean kudu bener siap engko dina Sabtu ngarep engko takon kudu sampean jawab. Alhamdulillah kudu wayah kowe. Amin. Panti tes yang pantakon siji-siji primen. Wong ke kita be anak ilmune ya, anak kula kewajiban. Aja didelengna menteleng ngolor ngidul pidato sing dipidatoni wong liya. Barangmu sapa ya biasa kaya ini sing ngrungokno wong ora paham ini biasa sing tukang wis talken malah ora gelem ngaji ya wis angel lho ki mentok wis ngger kaya oh. Nah wow ikhtilatil latifi ada getaran nang latifa alu sing ro mili kaya miki yen sampean mili bombonge wong wadon sing wadon maksude kula sampe kresak begitu juga sebaliknya dengan cara dikir nanti ruhnya seperti itu sehingga ruh yang bergerak tadi au bijaro yani zikri atau mini jaro yani ku mili awi dirasaknala seluruh roh sing nang awake menungsa mau sing dikire bener awi telapakan nganti bun-bunan rambut bekerasa kerasa wong dikir sing kaya niku. Lah niki wau. Au bicara yani dikri fi jami'il jasadi. Berarti seluruh awak, awit ngisor yang sirikil telapakan dhuwur. Kowe Kanjeng Syekh bisane kaya kae mau ora wedi malaikat. Ya kaya kowe. Roe tulisane la ilaha illallah. Dadi wong anggere wis roe ana tulisane, kowe padha bae ka mobil sampean kaya mobil mobil Sinar Jaya tulisan tulisannya wis katon Sinar Jaya wong pada apal oh kya ngeriawene lewat nyompan nyetop Bandungan Jakarta kok apal sampean yang kok dibabak dening malaikat kaya oh kya singan ala ilallah singarane Pak Ahmad ya kok kaya kok amin wow riwayat niki nembak dasari saking kejadiannya Isra Mi'raj nalikane Kanjeng Nabi ngendikane bur wah kiyungyun bene weruarane be kiyungyun primen len sampean ari ngrengokna dadi nek kiyungyun sebabnya apa
Namanya dijejer. Hah? Nang syurga na tulisan la ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Nabi tidak ada seorang rasul pun semenjak Nabi Adam yang bersamaan dengan Allah jejer. Wis kaya kowe nang syurga. Wonge kaya ngapa dong? Ceritane tangisan niku sinamine buruk kangen. Dikabul dening Allah, ya wis tak temokna kaya kowe. Berdur sing seneng duduk. Dudu makhluk kene, makhluk kana buruk. Dudu ibu nang weruh dudu. Ndang buruk ibu nganggur. Lah sampean boro-boro ne buruk. Ya. Ibu nganggo rok liku iya. Tunggangan akhirat langka kendaraan sing made in model gaya gawean Allah namine buruk. Wis ora tau mene kresek halus weru-weru anjo. Amin. Sing bumi Masjidil Haram niku tekan maring ngersane Allah mung sawang edo. Ya Allah Gusti panukan Mekah mene 10 jam bener beli sing kas-kasi. Nggih. Wow. 10 jam. Niku sing koyok niku lah kendaraan barang kaya kuwe ketemu kiye wonge. Niki sing namene buruk. Lho kok jengklakan terus barang ditemokna. Wong jengklakan jengklakan nganti kaya ayang di luar ya. Jengklakan kowe jarene sampean priben? Lah nggih paham. Bisane jengklakan sewot. Boten ya Rasulullah nuwun sewu kula mboten saking seneng ngene iki. Oh, nggih sang seneng. Tapi kula dereng bakal mandek pripun yen kula dereng gemet, ana beli sampean babung nganggo rok kaya kowe. Keburok kowe wong anger kaya kowe. Ya. Demek amboten nyuwun ditunggangi wis hebat to. Allahu Akbar, kendaraan yang tidak bisa ditiru itu cepet bentuke Masya Allah sehingga durung tahu baru tapi wani gambar oh mulanya ana jaran suwene ke buruk jare sap duduk niku sing jenenge kendaraan sing kaya niku makhluk akhirat baik muncul nang dunya ditumpaki Kanjeng Nabi wis langka-langka. Kaya niku penukan sampean kepengin motor bodol lan ora ana duit pe bodol apa beli kon plak. Dikirim kantin. Nyong maido sebab dawe Quran ya. Tapi ora apa-apa jajalek ngati ngomong kaya niku wong lagi genah. Genawan. Ya tapi wong genau ya aja kesuwen. Gunaune pecak beli terus ora disopna papan pinter tuku. Kene gambar nang nang gampet wong pengin gampet kula riyen durung kaya sanake kacret tutupit maning motor. Ana nang gampet kutun ya Allah, pisane roda loro ora rubuh ya. Pengin nunggang. Oh ya kowe bareng kowe abanyong pite dhuwur. Ya. Dhuwur kudune mlangkor bli pinter nang nyetangi bli ora pinter. Niku lah gambaran. Begitu jebule keseimbangan bisa terwujud. Oh iya, nyong kudune genau, genau nunggang pit. Dicekeli beli tempat barangnya. Cekeli oh. Saking emane sih, penjenengan ibaratnya kayak kowe. Lah kowe ora wong nunggang pit bene digenau ne jare sampean sing didelengna dalan apa setange. Wong ora tau genau pit ya, nyong mien tau genau pit ya. Sing didelengi setange. Ya nabrak gedek kok. Ya mak, lo wong lagi genau. Ya kira-kira ibaratku lo wong belajar dikira ana sing kaya kowe beli sih. Ngoten, Pak. Lho kok sing dideleng setange to ning. Ya bener nabrak nabrak kok aja sing ditilang setan ke ibaratnya wong belajar zikir tapi genau pit maklum mulane kula wau maklum wong lagi genau tapi wong wis pirang-pirang wulan sing nyekeli teol dadi ini tak wele-wele nah ayo kesel nyong sing oleh nyekeli ayo ke wis pol-polan ngomong. Iya, mulane tak wangsuli niku.
Engko aluse wong dikir ana au bicara ya ni dikri fi jami'il jasadil kasfi. Jasad sing kasar niki kok kerasa. Dadi ora biasa ora. Cepet wis sampean aja mbone paling pun dadi wong 2 miliar 5 miliar sak cuwil to manung lho kok dijoli 5 miliar. Niki barang kula belajar ilmu tarekat ya Allah nilai tidak bisa dinominasi. Wong kunci nang swarga nyong pantakon swarga regane murah temen 5 miliar. Niku yen wis ana maning wartore pan kudune wong sing wis to wis wong pengen motor tuling dan itu wong Allah mene. Ora apa-apa. Niku sing kula aturaken dasare menterjemahkan bahasane Gusti Allah nang Quran. Ayane, lha niki ora tau genah kaya niku sehingga seakan-akan ilmu niku dirahasiakna. Mboten rahasia. Ayane niku Abdullah bin Ubay niki kaya kula sampean dudu anake nabi engko ndurane anake kiai cara sae. Abdullah bin Ubay kuwi wong tuane padha baik. Kaya kula sampean dudu rasul dudu nabi. Kaya niku mung menangi Kanjeng Nabi, mulane begitu salah langsung bae malaikat Jibril mudhun. Delengna ke Abdullah bin Ubay. Lha saiki wong nabine wis langka kudune golek Kanjeng Nabi sampean bisa beli sih? Mboten. Golek di sapa? Guru. Ayo kok bertawa pisuwe tembur. Guru. Guru, Mursyid. Niku jadi nek kula panjenengan wujude praktek zikir nganti ikhtilatil kasfi ya sampai kula panjenengan getaras awak kasar ya au bijaro yani zikri fi jami'il jasadil kasfi rasa yen wis kaya kaya niku fayakunu maka ana apa kalkal bi kaya dene atiku bi kharokati bi zikri ya kwe iya tajar ya tajaroni ya iku wong mau ya tajaruka bi zikri maka ana apa sirok getaran mili neng rasa kwe kadang-kadang kayong geraknya anak dati kulo nate wong riatur rien saat niku enten riado lan niku zikir mlaku lho menyat mlaku lah wong sing ora paham ke waras beli sih is ngendi sing ora waras kon mlaku karo zikir lho wong gumun kabeh wong kitab e koyo niku dibaca niku nang juz awal pun sebat yaiku fi jami'il jasadil kasfi kasifi fayakunu kalqol bibi yatajaro kabitirki ada getaran hingga fisik ngingsor ngarin kandung bun-bunan wisora bisa menguasai dikuasai oleh ruh lah ruh sedang dituntun oleh Allah ini kinalika dikiri bener kaya bocah bayi maning pan kejepur cemot berarti sing gerak na bocah ibun kue gambarannya kaya niku wis kosong pendengaran tidak mendengar mata tidak bisa melihat tak hanya ruh dengan Allah dia lan iku cara nang ilmu ruh pun sebab fana kosong dia hanya Allah ruhnya lagi kok ana kaya kowe anjok meneh nyong takon wis kaya kowe tole kapan belajar ba yeyo tapi sampai aja putus asa ayo terus be ngaji wis kaya kuwe sampai jalan yang kedua sacarane kita be ana wae ngasing cuntel kaya kuwe ora munggo ping 5 tahun ajeb bae arane wong apa kowe ngendung ora netes ora wong sekolah ora munggo ora apa-apa wis ayo engko isi-isi tinimbang nganggur ayo ya gurune mangkat lah kasih murid ilang kan niku dadi getarane wong dikire bener terasa sekali sehingga wujude wong mau pun sebat wau fayakunu qalbi ya tajaruka bidriki getaran lawan dikir min asfalihi asfal niku dudu asfal sing gojlender terapakan singing shor ila a'la nganti ning bun-bunan
iku wong mau diarani oleh zikir pun sebab sultanu zikri, ratu nek zikir. Lho, ke wis anggere wis koyo kowe zikire mbasang. Ke wong aja dimusuhi ke wong kaya. Amin. Anggere wis bisa kaya kowe wis sampean tenang, nggo nang tambe bisa nglakoni enteng. Dadi ini angel kan setane yo. Anggere zikire wis kaya kowe setane minggir kabeh. Dadi anggar sampean mau sering tamu ini gembrutuk ngawan bengi ngungguni sampean utut bareng lemprak melek nanti jam loro ora turu ya kuat barang saya ke sepi barang talkin aja isin anak beli sih kayak gitu ganda bar otok beli berimen sampean jadi lah tamu ini nyomong kayak gue orang tamu ini malaikat sih teka sampean kayaknya ngomong beli goyonan nyong lagi belajar tapi ngerasa kenal. Iya, wong tamu awet bengi sing nganti awan. Tapi malaikat sing teka terus. Amin. Oh, menungsa tak jarang wong menungsane setan kabeh jan ya. Ayo kowe. Niku yen wis wujude kaya niku ya dari kulbi zikri minan asfale ila ala. Lah niki wong wis maqame zikir pun sebat sultanu zikri. Lah niki wong wis dadi inna hadza ibati. Iya sing diakoni kiye kawulane yo. Kabeh diumumna dening malaikat, kiye kawulane Allah. Niku kon ngumumna malaikat. Allah. Setan krungu. Ya Allah, oh kaya wong pantes kaya wong. Dadi setan meneh krungu arane, bae dikira muni setan sing nang omah. Sampe nang Amerika, saudara Amerika wedi ning sampean. Tapi yang wis ngerak, wis jabat sultanul zikri. Ya setan, kira-kira setan sing wedi setan di sampean. Nang omah ta sembayange suputang ini cepet petang nang Jakarta. Ya, setan nang dindi mulane kula. Lah niki yang sering koyok niki jagongane karo roe Kanjeng Syekh hadir wau. Amin. Ketika panjenengan di hadiah Fatihah tawasuli niku para wali-wali rawuh. Dadi ki sumuk sesek dening roh-roe. Dudu sumuk apa-apa. Tapi wong sing sumuk sawak jabang roe aja sumuk. Amin. Nyambung beliknya nyambung. Amin. Sing sumuk awak roe en. Sama nana sumuk suker beli nyong tak pernah. Bisa nengku, yuk kita. Iya silakan sumuk, tapi ruhnya tidak merasa sumuk. Kapan waktu kayak kue nyong tak? Sumuk kembrojos, tapi sampai orang rasa kena sumuk kapan? Lo kan tidak bisa jadi. Angel temen di langit tak punya. Wis kaya kue ya. Jawab pengum aku ditakoni pepisan jawab Bu, primen jawab Bu. Takon ning ing wadon. Wong sing jerbet sing wadon napa. Ih, medu. Kayak ku betah buka sat suwil bewe. Wong wadon ngekek dadi nanuk nganti yen dia. Nyambung. Nuwun sewu niki tirimbang ngantuk. Ya niku lah kula tambah nggo pelengkap cerita sing masuk akal sebab nggo gambarna kepahaman rohnya itu nikmat. Badan kerasa dirasakan ini itu tidak nikmat at-taladzu wal halawa. Masyaallah. Nikmatnya bukan main orang berzikir. Sehingga kerana nikmat sebab rohnya itu dengan Allah dikatakan inna hadza ibadi laisa laka alaihim sultana. Di satu pun makhluk yang paling tertera dalam Al-Quran musuh manusia itu setan. Bae apa maning marek krungu arane wong kiye bae wis minggir. Sampeyan nang manake omongan iki kira-kira enten mboten sing nyebut kaya niku. Nalika ana wong mertamu karo Kanjeng Syekh njaluk banyu, bawa anake klenger. Wis gampange sing sering terjadi. Jalukna banyu ning Kanjeng Syekh ana lah wong ndak salam cerita. Domange kupinge awas kon kudu metu, ora metu ati-ati. Kesep tok Kanjeng Sepan mene. Kaya kowe beli sik sik. Berarti kenyong elingna. Ayo kowe. Mene diomongi panti wisik. Mari bergas menyat.
Kanjeng, bene suarane Kanjeng Syawas, bewis lan. Berarti durungan Joko mbeke kerungwaran. Kira-kira masuk akal mboten? Durung sapa? Sampean ora nganter. Nang pasar, niku wong panyopet ora dhewekan, mesti ana batire. Gua nak kode anggar sing shot ya berarti anak polis, sing shot be polisi, mana? Ya batiri anak sing shot orang si danyok, nyambung, dada sampe orang copet nang dia nyambung, nyong tutu cop, orang sa nyong ya orang copet tapi mana nyong ngerti, balane anak gua main kode, yo kaya kuwe cerdas sadet, lah gua gambarane kaya niku. Dadi nek wong wis kaya niku bahasane wis ditakuti dening musuhe Allah. Lah dadi rekaya kowe enak iya. Yen wis kaya kediakone menungsa diakone Allah inna hadza ibati laisa laka alim sultan. Wis sampean ora dirusuhi setan. Amin. Aja kaya ora bisa ngrusuhi. Ora tau kuatir duit. Amin. Ajok meneh nyong takon. Esi kuatir duit, amin. Duit karo Allah jari sampean penting di. Amin. Ya aja butung mana syukur tu, syukur karo Allah kelalen kaya gua yuk belajar. Duit, pucuk bayi beli gelem duit. Kaya ngomong bener apa? Anak duit sampean bocah nusuk, bocah umur 7 bulan. Ngatip duit tatusan. Arane pusat cilik kowe beli seneng duit to sampean kepri. Lho sampean sing wong tuwa ning duit mecicik. Mending bayi. Yen tak pikir-pikir iya ya. Yen nyok pisane pecicilan, bocah bayi beli nang beli seneng duit. Lucu banget. Tapi nyong tak terusna. Bayi melarat beli nyong kebutuhane. Mboten. Nyangka bayi melarat. Primen sampean logikane. Sabut duwe bayi kecuk. Saman kaya kowe diwarai sih. Wong tuane melarat tapi bayi beli tahu melarat. Sabut duwe bayi krakon. Oh yo. Kundungane siji apa? Nangis. Nangis. Nangis tok. Elah. Mung siji tok. Nangis dong, mesti gagian baik ditandangi. Nyong pantapon, bisa kaya bayi maning? Lancar, Pak. Tangisannya apa? Ilallah. Kaya kowe. Wong maning-maning balik maning ning utek kesiti. Tongkrong ning iblis ya wedi terus. Tidak akan takut, gitu aja kok takut. Tidak boleh takut. Amin, insyaallah. Allah. Belajar, ayo. Apapun yang perlu panjangan kehidupan itulah wajar manusiawi. Tapi hati, roh sekalipun apa tidak akan ada yang memberikan halangan kita dengan Allah berpisah. Engkau cukup Allah wis kaya gue. Ayo niku. Jadi apa mana kebutuhan sing porpore nominasine miliar ya Allah. Nuwun sewu. Niki kula ngomong ngalem. Ngalem maring Quran, oh ya bener nyong sing salah ora pati ngandel anane ragu luwi ngandel maring ak koyone iya dadi yen koyo niku nyong pantakon wis duwe wis nyimpen nang ka nang omah samiliat wis tau durung ya dalam bank wae ya wong bang meneh ngerti ya bisa ne niki dawuh hadis. Kaya itu orang dipamerna kesugihane dening Allah. Mulane niku wau yen kula panjenengan cerita masalah kalimat thayyibah wis langka tandingane. Tandingane langka. Mulane engko sampean pada gumun, oke nyupang apa nyupang umyo pangel lho tanggane kula engko sing ngomong kaya niku. Iya, nyuwun saya kita langka. Ya. Mulane iya, kaya toko bisa gerumun, mangkat kaji gumun pantasnya duduk kaji dian sih nyen tahun 70 70 kalau kaji ini kena orang pantas kaji wah, wis tapi bisa apa? Ini ku mulanya kalau panjenengan pengalaman wong dikir jebule kita besing kalau panjenengan orang diikuti ayo jadi oleh kalau panjenengan maca dikir sim bener
mengkono iku mbok serula kan sering ngomong ora bakal tudang-tuding. Nganti ning kuburan kulone panjenengan tenang malah kadang-kadang campuran macam-macam gurune sing meteng-teng. Siapa Kanjeng? Wah, mung karena kebedia langteng. Ayo, wani ngemek ning muridnya nyong. Tak bubrak apa maning suarga, neraka kabeh tak. Kula ngomong ki mung waras beli cara wong sing. Ngomong kaya niku bener beli sih. Ditantang ka. Anane mung jerone Allah. Tidak ada yang lain. Dadi deleng makhluk kecil. Asale kaya niku. Dadi niku tuh iya, sebab di dalamnya adanya Allah. Oh ya niku sebab hadis kutsi ngoten ngendikan Allah. Wa namahu idza dzakara insun Allah sartane wong sing elik. Ketika beliau mengeluarkan suara semacam itu kayak wong awam mau nenek tak kabur. Ora. Dia digerakkan oleh Allah. Adanya hanya Allah, hanya yang dilihat hanya Allah. Dadi kuwetu. Niku lah wong ilmu hakikat kudu ngerti. Mulane niku lupa dengan belajar aja ninggal ngajine ilmu niki. Koyo niku. Yen wis koyo niku wujite dikir macem pandangan mun kereken sultanu dikri mengkolo dalang rajeki. Amin. Orang mening rajeki dalam pengertian syariat. Ruhnya yang dirajek. Berarti yang termoni fisik, kue butuhnya rajek katon mat. Yen sing dirajeki rohe nganti nang kuburan. Kanjeng saya tetap dadi wong sing belani maring muri. Jadi, yen kulo pikin kebutuhan kowe perkara sing langan nilene mung kowe Kanjeng Syekh. Omahe kaya istana, pakane kaya raja. Kowe kena semata-mata namung nyukuri to. Oh ya jebule Gusti Allah begini. Dudu wong melarat anger wong pikire bener suki. Amin. Amin. Wong sing perintah kon suki ya Gusti Allah kok. Dudu siapa-siapa sampean perintah kon mangkat kaji sing perintah siapa? Allah. Wong kaji pira sih? 100 juta. 300. Berarti kan kon duwe duit 100 juta. Berarti sing perintah Allah. Kon duwe duit. Yen kula panjenengan jeneng pengertian Al-Qur'an ora sebegetas terjemahane tok. Kula paget ngraos oh iya ya. Rukuning Islam ana 5, awit syahadat nganti salat niku ana unsur sing kula pikir jeroaning hukum. Berarti yen kaya Gusti Allah ora perintah melarat ya wong kon kajian apa. Wis kaya kowe ngetok nak. Kapan ngetok nak zakat kudune kan duit. Bener beli sih? Lah ya bisa neng yang malah nampani zakat terus. Malah seneng. Sehingga nilai dari ilmu hakikat Kanjeng Nabi beliau menyampaikan haram nyong nampak zakat. Ina, wong zakat kewajibane wong sugih nyong wis sugih dhewe. Primentole. Wong dirasakna masya Allah pun. Niku ora langalak. Niki bisa bicara utawi ngraosaken yang panjenengan kebuka bersih ati ngono nangkep. Yang disebut wong mau khotire selalu sohi muncul. Lah niki sing kaya niki muga-muga lantaran guru-guru kita. Dadi wau pun sebat jaroti tak syuroti minal arwahil masyayikhi. Miline rahasiane Allah saka roe guru-guru an Syekhul Hayy saka guru sing seurip ila hadratin nabi nganti tekan an nabi saking Kanjeng Nabi saking anillahi ta'ala aja wajal saking ngersane Allah salurane setrum kaya kowe nyong dudu nabi dudu wali tapi yang keluberan Kanjeng siapa salah kan kaya niku nyong dudu rasul tapi yang keluberan mujizat apa salah ora salah kaya niku mulane dijaluk-jaluk syafaat kan mujizat. Pitulunge Kanjeng Nabi niku mujizat sing diberikan ing umat niku. Tapi sing ngehake mujizat namung Kanjeng kaya niku gambaran ilmune kaya niku. Mulane monggo
membenarkan oleh kula panjenengan wujud dawe Quran niku aja mung terjemahane tok sampul aja. Dalamnya sampai kepada ajine maring ilmu utawi Quran dirasakna. Oh ya niku insyaallah mugi-mugi Allah paring inayah. Amin. Lan dadi sebab pengarep-arep keluberan kepahaman batin niku makin genah sehingga makin meningkat makomeng zikir Allahumma amin. Nyuwun pangapunten wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma sholli